Siang makan nasi kalau malam minum susu. Yo, Good ya. Good. Keplak ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Good ya. Yo. Yo. Ya. Good ya. Yo. Ya. Susu kental
Dasar ayu makse ganyo tanengku jiwa kancang geti aduh mesem sebab matu Srampa tak gandeng malah guyu Kangen gongnya kang pindho sari Kuciwane kabeh mau hembok ngipi tak jageti aduh mesem
Iya, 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 iya. Yo, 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 yo. Mbak Esmi, Nggih, Pak Sri dalem. prayogi pun suwanten nih. Oh, nggih. Kersane nek dadi ben kusuk. Sing kusuk kuwi ora gur salat, dadi barang iso kusuk. Ora ngoten. Nggih. Mbak Esmi engko sik. Lah, Mawi bawa napa? Nggih. jenengan mirengke nggih. Nggih. Wah, kula tak kalih merem-merem gitu. Matur turun. Ngambara ing awang-awang. Dipalarke. Yo! Goro ing awang-awang. Sakamatiku
Yakin wes ora suwe sesatian aku cecero kowe senajan wong tuwa rong barengke ombak gede tak seberangi banjir bandang tak tataki penting aku kowe iso dadi siji gunung jeblok tak jak ngopi sorong geni tak gong lagi apa
sebuah tembang dari Amel yang bersuarakan sangat luar biasa, ceter mempana kata Soima. Saiki kepenak jarene. Mau mergone ra penak ki udan. Kan nek udan teles. Terus nek bar udan njuk teles njuk penak nggih, Pak. Terus Ngoten. penak. Wis Nggih. wajar. Matur Yo, nuwun, Mas. Mbak Esmi yo nyanyi yo. Iya no, lah sapa meneh. Pokoknya serti Dim, kok becek iki. Heeh. Belum gitu kupinge kok. Dan luar biasa pengunjung pemirsa pada kesempatan malam hari ini. Sukses untuk rekan-rekan manajemen pengelola wisata tebing breksi. Yeah. Ya, ini tadi ada request Pak. Z, request siapa Mbak Ismi? Puja Ningsih. Puja Ningsih, luar biasa. Sebuah tembang, Puja Ningsih. Mbak Ismi. Dalam kiamat. Goyang. Kurwakan ning patu. Netro-tros dulu. Nagyan gadan gandaku. Wos tumengeng kalbu babar pancar pindo saka binaba Kepisan pancawa kawaso Kusanggup duaku hamba Yang iki
Inilah salah satu bentuk nilai dari sejarah budaya Jawa, khususnya seni tari tradisi kuda kepang. Perwatan akan disajikan oleh penari dari Ngesti Rahayu Turonggo Manunggal. Matur nuwun Mbak Esmi pun diuripke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepareng matur dumateng para pamirsa budaya sami. Kita sak kanca anggenipun ngawontenaken kesenian jadilan utawi anggen kula ngayahi kewajiban ing wanci menika. Kita nyigek sawetawis lan ugi kula nyuwun donganipun. Mugi-mugi donga ingkang sae menika kangge menika pinyuwunan kalian Gusti ingkang Maha Kuwaos. Kula panjenengan sami ing wedal menika mugi-mugi tansah manggih rahayu wilujeng. Ampun wonten alangan setunggal kewala.
Amargi ingkang wonten mriki menika boten namung kula panjenengan sami. Makhluk alus ingkang mapan wontening papan mriki menika ugi kathah. Sami kalian kula panjenengan sami. Menika kula nyuwun donganipun ingkang sae. Mugi-mugi sedaya wau lancar anggenipun sami ngayahi kewajibanipun. Matur nuwun. Monggo Mbak dipun iringi telutur para pisang sagedipun. Monggo Mbak Esmi telutur nek Mbak Esmi monggo. Mugi-mugi sedaya keselamatan boten wonten pangadur saking menapa kemawon. Makhluk alus aku nedha nrimo marang kowe roh halus. Kowe kang mapan ana jabang bayine sing nyambut gawe. Aku mung ngaturake agunging panuwun. Sejatining nyata iku mung raga sinambut. Muga-muga kabeh mau mung nyritakake lelakon nalika kowe isih ana ing alam donya roh halus. Sejatine nyata kowe durung tumekaning pati nanging mung pindah urip ana ing alam kelanggengan lan alam gaib. Muga-muga dosa keluputanmu nalika ana ing alam donya marang sapa wae disuwunake ngapura marang Gusti kang akarya loka. Besok yen wis tumekaning janji muga-muga entuk papan kang minulya utawa entuk papan paswarganing Allah Subhanahu wa taala. Yo. Kowe kalurupan yaiku mori putih lan uga sawuran kembang minangka kanggo perlambanging nggonmu sowan ana ing ayunaning padha. Muga-muga atimu suci kaya mori tinampa Gusti kang Maha Kuwasa. Sanadyan sukma ngambah ana ing antariksa nanging manungsa iku isih kedunungan yiku hawa patang perkara sepisan walmu imah
kaping pindho Mahmud Inah, kaping telu amanah, kaping papat amarah. Senadyan sukma ana ing antariksa isih tinunggu, yiku hawa patang perkara isih bali ana raganing badan wadat. Aku mung titip uling marang kowe Rohalus. Muga-muga balimu saka papan kene pinaringan rahayu, bali ana asal usulmu. Aja ganggu marang badan wadat kang baline saka papan kene kabeh rahayu, widodo, wilujeng nir ing sambikala. Cukup semene Rohalus, aku mung ndongake muga-muga nggonmu sowan ana ngayunan entuk papan kang minulya. Sawuraning banyu kembang minangka kanggo sanguning lakumu. Muga-muga kabeh selamet lan uga lancar nggonmu lumaku Rohalus. Cukup semene balimu tak ubal cumeti kaping 3 pisanguning lakumu. Sukma bali ning raga. Raga goleki sukma. Sukma bali raga. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yo. Yo. Baik. Matur nuwun. Yo.
dari kan Gusti Rahayu Durung